Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channel Lali Mantap TV guys. Alhamdulillah hari ini kita mau ke Telanggutung bersama Pak Depri. Halo dan Mbak Bomo guys ya. Oke. Neng Tuwong guys. Arep nganu apa jenenge? Pak DP alhamdulillah lokasi ya lokasi omah sing apa jenenge bakal dipindah omahe karena yo iku mau guys apa masa kabeh sak ada bengi gede apa nih gendenge sembarang salah ngene malu dipindah cara omah kuwi balik omah kuwi neh ngono lho cara ngono balik asale orang kira rusak kan gak nambah apa-apa nggih lagu-lagure ganti apa-apa tuku ngombera kan tuku ya apa tuku kok sapa iki wah karo simpangan sik guys kalau tuku sholawati sik Allahumma sholli ala Muhammad Rasulullah Muhammad. Muga-muga besok iso duwe truk, iso duwe tebu. udah berani sampai ngotek-ngotek dulu Lah piye? Iki tapi tungane kawak deh. iya ambil kawak Kudune tuku koyo ngene Desukiman kae sing giga ngono kuwi kuat tenan tinggo tarikan tinggo ngandrok ngono iki wah kuwi ngene iki mending gak roh. Soal apa? Amatir, gak terus wedi karepku dhewe ngono nek ndelok ini. Jadi cara mono besok di tebu ki aja nganu cara mono aja ndelok. ya dia ngirim ngono Iya, pasti aja ndelok muate. Cara mono mergo bayut nek ati iki mak sir ngono ki nek roh. Truk sing malah nemen rene dhisik kejelokan anu iki oke rek. Dhisik ya. iya ki soalnya target dan ini kilo duwe 5 nih alhamdulillah Matam picek wis. Cocok. oh paling ora iki Cocok. medar 200-an rek jadi 400 Cocok. 200-an kayak gitunya muncul 70-an Pak. Mandak ya, blek ora kok mandak. ini bekas apa orang Brian Second Pak Di. Pokoknya gara-gara 270 kuwi wis 280 kuwi wis awet. Semono kuat nggo perang tenan. Kok jenisnya giga kuwi lho. Sak mono nang. Malah luwih ketoke. Ketoke 350-an ketoke waduh kuwi. Oh iya, aku yo lak kota Jawa. urung dek cuma ada berangan-angan coba duwe tapi orang mau ke pas gue guys dicek cara meracik golek-golek cakar-cakar nih dia pertanian jalannya sangat-sangat luar biasa padahal ini mau dikei langsung dicor sampai ke tepet lo gue bung nih mobil guys miri simpangannya soalnya kloter pertama mulai metu guys kira di sini lah paling ki ngangkut bangunan Kan dhuwur tapi tebu gurine kalau tepung gurine. udah tebu ya ini paling ngangkut kota kumbung paling kok rene gak nggowo Yang ini ki biasane arep ngangkut ning daerah ndi ngono. Paling ki terkonti kon jero kono ngangkut bagian ndi. Iya iki wong brak gendeng kok emang kok masa cah kene wong brak gendeng kuwi kena ngangkut kono lho. turu-turu cilik-cilik iya nah nanti lagi merah makanan dulu Tuku gak ditukokne jero 270. oh iya Iya benek-benek. apa sih tuku giantol lah murah Loh, sing bener. Guys, teko kene guys. Lagi teko kene blejet. Padha ae cah yo hitungane emang dhisik jam piro kok kono jam 10-an ya enek gak jam 11-an jam. Kok kono. Omahe yo. Ik mang pindahe ning kene Pak Depri. ini Iki samping pas pindahe. situ maju Nggih. Pindahe kan nang kene kita Pak Depri pindahe.
Neng samping kuwi. Iki kene. Terus pindah mengguri. Sing tapi nek gubuk cilik omah cilik engko dipindah mengguri. Berarti bakal kene. Cara mono. Setinggi berarti. Kita harus dipindah. Nggih. Iya. Iki sok dipindah ning mengguri Pak Depri, pindah cara wong kene, cara pake kuwi. Ben durusi pake mbok karo sapa kono. Tapi dipindah omah iki. Iya, maju rene. Nggih, maju tok, heeh. Patese ya kuwi Pak Depri patese. Lho patoke ilang. Heh? Heeh. Heeh. Ya kuwi bekase ki lho patoke lho bekase anak lho. Tapi pol kono. Nggih. Bener. Romono. Madepe ya rene padha Pak Depri. Madepe rene. Heeh. Terus dibalik. Berarti muter lah ya malik. Nggih. Kemah kuawak Pak. Iki wis ana 50 tahun punjul Pak Dik. Api, ayune atas ketok. Iki omah iki 50 tahun punjul. Omah. Wisan. Omah peninggalan kita ya. Nih. Berarti 50 tahun berarti hitung puluh. Bah, parah. Ngitungnya piye ngono? Cepet Thailand ketok. Nggih, cek jaman dhisik petelan ya Pak Depri jenenge. Kalau anak sang ala sih biasanya wis rehatan ganti ngono ya kan. Iki kan ganjile kan sak ganjile ya Pak Dik pindah. Iki kan ganjil jaman dhisik ganjil apa ngono jenenge? Watu, kumbung sing dawa-dawa ngono kuwi lho. Meteran kan. Nggih. Meter 80 biasanya. Iya nganggonane ganjil ku neh ngono. Nggih, ganjile ya iki neh ngono Pak Depri. Kok wis digenjong apa enake iki lah Mas Pak Dik. Sak watu-watune. Seromono. Kelas jujur nang iki. Buka mudeng aku. Biasane iki ngono blandare lho. Ya makalah iki. Ketoke lajuran kok Pak Dik. Ya cuma iki wates kuwi ngono nok, gak enak sembungane nok. Labasan. Nggih. Wong jenenge barang kawak. Kawak iki gak enak. Sembungane ya. Ngene manung bisa yo ngono mah. 16-an yo ngono walah. Lajuran. Lajuran kuwate ngono ku barang iki walah. 14-16an gede. Iki ora enak karo sembungan ya. Ana karo iki sembungan sing Iya ngarep tok kae. penompol. Ngarepe. Lah akhirnya sudah modalnya kadile loro-loro. Negel mbuh kuwi ya njobone kuwi ya. Enek ning jaba biyen kok nggak anu kae. Nggih. Amben ku turu. Sing nggih amben ayo nek. Nggih. Di tapi ning dia zaman biyen yo diamin ngono kae. Nggih. Mbuh. Ndok ijo. Ketawa kan nemu Pak paling. Bondok kaya malas. Alas, Pak. Nemu. Berarti sampean rombongannya panggah sing kuwae Pak Dik, apa bedone ten? Beda tok ngulus, kalau di kono. Rombongan yang lah bisa berdaya mungkin bilang dari surat. Terus gak bingung to. Saya pakai motor kebayaan suwi. Iya. Nanya aturannya kok terus satu Dicengkali saiki. Macane paling
tawane apa? Sekali mencurigakan tuh. Apa bareng-barengnya nek sing iku ya? I don't know. Cengang dengaran biasanya gak tahu. Berarti ya aku sumur iki. Agung, Agung kok deh. tapi wis kadol iki Pak Debre iki. Lemah iki wis kadol, adole. Tramono ki ora enek swara, ora enek wong krungu wis dituku wong liya. Untal Mbah Marsam. Tak untal Malang. Gak iso omong ngono. Ngomong-ngomong gitu. Gak mau ngomong. Gak omong-omong Kalau ora enek omong wong paling krungu. Padahal adol sebelah kuwi memean sing didol kan dhisik kono sik dhisik. Pokok adol ping bolak-balik iki kabeh krungu. Iki tiba Mbah Samen iki. Samping iki dhisik 70 juta lho. Lah wong sing saithik wae iki sak ret iki lho iki payu 70 juta lho Pak Debre. Iya. Lah kok sing malah iki sing sedeng omah papat tok 60 juta iki nek gak mendem gadung ndak enak. Sak sumure. Sak sumur. Makanya tak untal entek-entekan tapi gak tak syuting wong tak suweneni entek-entekan. Wong enek wong ape pindah mbok tangisi mbok nganu apa pindah ngulon mbok gianduli wae adol lemah ora omong-omong ngono kuwi apa ya bener aku. Giliran saiki ngene iki lha nek niate maksude adol lak karoane ngarep kuwi dhisik didol. Dia pindah dan bangun yang samping kene apa ning kono ya kena ora mindah-mindah oga terus gosar geser kaya taek ngono kuwi. Iya. Oh sak mengguri ku lho cek omah sitok cek kabeh Pak Dik. Lho, patese telo kuwi rek. Oh, bro, lho sing sak main mbane swidak, lah sing beli itu 70 lho iki. Iki ora pelincep mesti lho ya. Erek ombo kene sak pol ya. Kadoan ya. Berarti sing kuwi omah dinggone Mbah Marsam kuwi. Iya. Iya, dadi pindah kono wong. Omah kudung sambi kae. Menggurine maju mundur padha, tapi nek raine ombo kene iki raine 20 iki. Raine rene 20, menggurine 14. Berarti sing Mbah Marsam sik ning kono. Cek. Dia kayak wongnya ditukokno apa mu? Mie ayam ngomong. Terus ditukokne mie ayam karo es cica kae wong. Iki sak emprono iki lemah kabeh dhisik Pak Debre. Sak tebu-tebu barang kae. Sak tebu-tebu. Apa kuwi? Iya, watese kono kuwi. Omahe ya iku. Gono kok nggo ndi le? Ono ya. Lah mobil mekane kono kuwi mah. Ini kula ngono. Iki anu buruan kata tanggung sapa gak di Kanggo dhek dhewe sok nek mati iki. Disiapi Dik. diambil loro men. Lah karo Mbah wedok, Mbah lanang wedok. Aja lengkap. Mbah. Iki wis disiapi ket saiki kayak mbayani. Iki wis pirang-pirang tahun Pak Debre. Wis persiapan. Anggan cungkupe nek ninggal ki wis siapno. Persiapan. Iki malah halo-halo mulai kadang malah dulu-dulu sing dhisik. Malah suwe ngene iki. Biasa. Nek alop-alop gesek ngene iki ya. Malah sendek rada awet. Awet ya. Dulu-dulu ya malah sedih anu. Heeh. Menurut gue ya nek mbah sedih kae. Sing gawe ngene iki malah dulu-dulu Dulu-dulu sing dhisik. malah sing nom-nom dadi anu. Iki guys. Indah tadi ukur ngarep tok iki Pak Debre. Heeh. Ukur geser nang ngarepe tok kuwi. Muter madhep ini. Ya, male. Ngarep omah pas iki ndak pirang jangkah kayak ditang jangkaanku ya. 1 2 3 4 lho 5 jangkah. Terus pindah ngarepan. Kene Iki waktu sendiri sing ngarep. watese iki yo. Kuwi, iki lah. wet-wet iki lho. Wet iki. Iki cek ngene kene wet kene watese jeruk iki. Wet. Mana muter ngono itu. Iya, muter. Paling gue ya tipikal setangkap sih. Ngono. Kuat ya. Wong piro bisa men Bade? Biasanya. Terus menawa angen-angen sampean kok rombong wong pira Pak? Gue tipikal setangkap. Ya gak kuat terus wong 10, wong 12 lah namanya.
Rolasan. Bawa gotong loro dina 16. Heeh. Gitu. Pikulan orang mumpung balik ini. Kalau dikiterno pisan ya. Cara muter yo nek kene jembar. Asal mundur Anu. Kalau muterin kono mahal ya. Suwan. Dari sing kuwi pindah ora kira-kira. Juga Omah Iya. Apa? tetap ning kono. Kayak ning kono. Ya yen kono terus kita cilik. Diundur nek di pindah mengguri kono. Kita tidak gurine kono kan. Ya. Iya, iku ya tromone sak urunge kok ben dipindah Pak Dewi. Mbok karo sapa ngono lho maksudnya ben dipindah kono. Ini lek batur, Sampean ngono lho, apa sampean Meroy pindah iki. Oh, ya meroy pindah iki. Iki dipindah ning arep kono tok ngono. Heeh. Iku tromone ben urusane Pak. Kanjeng ribane kabeh gede. Wes ya. Kabeh. Mubeng. Tutugel tapi ya. Ana tukel yo. Zaman Asura enak Pak Dutri. Tukel. Zaman Anglen Dharma iki soal wis semen. Di nono ditambeli. Diterapuk semen. Iya, ora. Gur diterapuk semen gurang. Lek tutugel mas aku wis semen kaya dhewe ngono kae. Gak. Iki karo dhewe gur dilalati semen ngono tok. Mbok video, mbok konten. Nggih. Nggih. Iki gur dilalati semen ngono tok. Semono kursi roda iki apa? Tapi mbok gawe dok. Betul. Tadi iki ceritane dhisik adol iki jret payu 70 juta. Nggo nebus sertifikat 40 juta, lan sisane nggo bangun iki. Indah rene. Kuwi. Yuk panas nih. Napa Dedek masak apa? Oh, lha kan cilik ning nggon aku lho tak pangane ngene iki esuk wis etok. Kata bergedel tela katanya. Marotone Pak Amang. Lah aku tak ingat. Marotone Pak Amang. Mas Amang ini gak nggo. Iya, matur suwun. Kalau siji niku temen. Oh iya bergedel. Proses saking mriki Mbak Daning. Ya ndek iki. Iki Mas geleme. Nggih, tim sambi kidulan. Kok tau ora ono kowe? Ya iki borong ngomah nikor. Kaya aman. Mereka Nggih kalau siji. Sitane wong dodok ning ngono aku nek mau. Nggih. Apa-apa Gawe gaplek. Lah aku terus digo kuwi siji. Aku kelingan ndek jaman ndek kae kan anu kan apa gawe ngono ki to. Tapi ketake godhong-godhongan aku gak seneng. Ku jeneng kene wis redri kok cai apa kuwi to. kocai. Monggo pinarak niki. Ngene tok sing Nggih. ade. Lah tak kon nyot iki rene iki lagi tak cemplungno. Niki sing ngitung niki lho, Pak. Sing kula ken boro malahe. Sing pindah badhe Ndek wingi borong. sama iki lembah dene kali sore. Kan ditinggali sik ngono Dek. Iya lho. Tinggal rene. Nek tiyang mriko kan gedhek balik gedhek Detik. Apa anak? Borongane. Nek mriki kan mboten memang. Lho wingi Beda desa kan Betul. beda Nah. desa mawa cara Iya, guys. mriki wong 50. Ngejikne 50 100 Pak mendadak niku. Nggih. Jadi sing sambat kan mung 20. Tekone sakmono do ngewangi gak dikongkon. Alhamdulillah do ngewangi. Itu nyawangi. Wong Kalimantan soal sing tamune leem. Do ning kono melok kabeh wong kati. Lha niku ngen kan kebaan niku sing ajeng niku. nggih. Sing kok niku dadi abot. Nggih. Lho sing man keceplas tangane ya wek. Angkat iki. Amat disidiki wong papat wong gak dasi. Akhire wong 8. Kayak tau ngerti aku sidik-sidik tawi. Kok mendel lek. Asline menden. Tuane Mbak Daning marotone Pak Amang. Iku wis dadi gambak lek keri. Iku mulai kan rame iki. Lah aku juga siji. Pemeni kan Ayo. Yo pun iku dokter lah, aku jangan siji tak gelambean. Aku tak parut cah aku mau ngawah. Aku ana penting Pak jendel pisan. Ya. nggih. Lah kok bawa makan masak Bu Amang. Empon. Sampun nih? Aku di iki ulangi aku di WA hari bayi dimasak penyuman iki aku ngono. Langsung Kita diterine. kula kan ngeteri Mbak Daning terus sorene kula diteri Mbak Daning mateng ponan. Aku di Bu. Jarene aku mau padu, Mas. Masa ada sore kae. Saman. Dimasak apa? Nggih. Kuning. Disantenin kae. Nggih. Iya. Jadi gak tuh sangon akan rono kan mriko cuma mau ana dhewe jeke 100.000 iki kayak. Aku Tapi sama dengan kabeh pada iwak ini. Tuh kan.
Bodi aja, Jan? Oke. Bodi gak ya? Aku malah ada nek kaya ora mlok mah. Dia ngomong Aku palu ki rono. telone telo kelenteng iki jenis. Enak ya. Gak nek langune. Nggih. Telo kelenteng iki telone iki pulen, medok. Medok gak nek langun. Paling nek ning jaba telo apa telo ketan. Pas kita kabeh tak ngehno sak melu. Nggih, telo anu kuwi. Suwon, Dik. Ya ping godho gak sida kok sing mangan iki. Nggih. Jadi gak sing mangan. Ngono. Telo. Nggih, sehat Dewi Santi. Kondisi yo ngene iki. Nggih. Jaman teng baun madom mriku lho, Dek. Lah teng mriki kan niki sama. Tinggal mangku ning Jakarta ngono. Yo karo mbek Panku. Bener ngene iki. Gawe kuwi terus. Nek papa bujun puron, Pak. Ning Bauran. Jelas dia lawuh gethuk ngono e. Bendino lah iki. Lah manku Jakarta kerja ora. Kerja ae. Panku nang mah. Jaman biyen. Masa iku terus iki. Heeh. Lah awake gara warutno sabeli goreng. Aku cek bangunan kono madoh ndoplang kuwi. Kono suwi. Ayo mah Dik wis 50 juta ngene 50 juta. 50 tahun. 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 Iki tukone Iya, lajuran. 20. Tukone 20. Kono kurang 10. Kono 20. Iki. Heeh. Saiki iki. Iya. Yo wis di Tapi wis dicicili Pak Ewi sangka dhuwit tebu tapi aja kurang 1,5 juta. Urung lunas romono. Lah nuku dhek iki go lunas cek 1,5 juta kurang utange dhek ngene Mbah Marsami cek diutang 1,5 juta. Maka arek ngene iki yo seneng ya. Termono kayune ku matah tenan. 18 juta iki. Dadi bang kayu-kayu saiki wani mah arek sing ngene iki kok. Iya. Terus di rehab naik kan apik kan abung atos. Asli tenan jam. jam. Karo sing kayu anyar ku lho Kak. Menangke sampenge kaduan ya. Jajal kok terus pikulane cek abot kayu atos. Sesek kayu dhisik. Agar muni kayu kawak malah abot. Karo kayu tua atos. Nggih. Ora usah saiki anting-anting. Burungan ki pokok angger time iki kompak plak ngono. Yo. Ya penak karek omong plak tapi iki gak koyo ngene dhewe kan. Iya. Aku nek cek kelingan Ku omah. mong biyen ngono kuwi salah satu saiki rada genah tapi yo wonge wis rada dokes nang rempo. Wong omah Ora ndang do prai pangsion. Sepedo amoh omah Sariman. iso Bareng ngono kuwi liyane ku. dadi mangtrek juga. Kudune cara mana sing wis sepuh-sepuh ganti generasi sing nom-nom ngono ya. Anak-anake. Lah diterusne lah cara ya. Kan ngono kudune. Enek wakile. Wis wae generasi. Nek mulut hitungane nom-nom kabeh. Atau ya ora nom sak aku ngono ku Mas. Nggih. Kan penak hitungane sama aturane kan gampang kok enek sing merasa si paling Ngayal. paling apa ketua. Jadi bareng-bareng kabeh ngono lho. Garep bareng. Anu kae mbodhe kan malah kayak omah telu kali. Walah. Mah 15-an kabeh. Yo cek ngene iki geser wene 4 meter mbok 5 meter kok majune cek 4 meter nah. Walah. Wonengen ngono. Yo mah kawak cocok mah mujur 15-an. Mah gede mah. Gua le dhuwur aku gek lagur gek ganjelan kuwi. Gua anteni lagur barang wagi dadak nyengso lho iki kira diloloni aku ngono. Dadak nyengso ni. Alah lah. Bareng gak ganjel lagur nah. Heeh. Ora 3 dino gak tungane. Nginep kono padha gak? Mulai. Usus muda naik karek walang gini agak geser sithik lho ngesusu udan lunyu kabeh. Allah. Bicara pas mikule tambah wong nek ora ya. Renggo wong 12 tok engko kurang wong cara 16 kurang 4. Kurang 4. Lah Pak E siji. Ayo kok iso ya. Kono Pak E karo sapa Pak E? Pemarsan. Nah, Pak E. Wis tuwa aku kon mikul mecicil mae. Lah kan wong loro-loro sak sokot sak. Pak E kan mesti enak Pak E. Mesti ndek duwe batu. Engko nyak tremono ki anu sedih lah ngakon sedih kok pas. Malah usuhe tok ya. Lah enak Pak De. Enak kok justru. Lah kok Mbah Kliwon barang pro ya iso. Apa mau? Sepinggiran anak rada Jujur Mbah Kumo ngangkat teman-teman. Wis ya. Ya mesti enak lah cerut. Pak Kancil temen. Wong Pak E wong sregep kok. Maksudnya nek enek wong omah dek yo sambatan kok. Tapi wong iki masalah iki kudu tebang. Yo, lah ya pekarangan kuwi lah. Tapi engko ya insyaallah ya enak Pak De.
Pas mikul tok kuwi kalau karo. disabate pas mikul tok semono ngubengne tok kuwi to. Iya. Butuh wong papat ngono to. Enak. Nepi tok. Aman kuwi kok Pak ben obah. golek. Lek ngadi, Indra yo sedeng ya. adike. Adik Pak Kancil. Di kursi apa? Padahal dikur sedih kan. Kemet